Janjinya esok mau tak boleh orang ketok lewat suket lo kan ya main aku ya waktu sampai ya malah main terus apa banyak buat tiga turun sampai jambuan tak boleh orang boleh suket ini nggak sampai boleh suket ini kan kamu jambuan jambuan di jambuan itu aduh apa kira-kira sih sambil aku ini periksa ya, kalau suntik, ada nih kan? Suntik, apa suntik? Aku suntik kalau lagu loh. Periksa orang jambunan. Ajar ini bukan aku kalau periksa nih jambunan. Gimana kalau aku bergelas loh? Kalau mau digelas orang berjak, duit kasarnya duit. Jadi periksa, wah ini sekian prestasi aku juga malah. Enggak. Wow, tapi ya wong wis buah lah. Ijo aku gak tenak banget. Mana kok gak arek? Lah mau enggak no. Lah bedane ijo kok metu ora rezekine ae. Idol lah. Yo kok ngopeni Joko metu iki kok ngopeni Joko metu. Lah saya iki. Lah ora rezekine iki kape tuku rokok ambek duit. Piye terus? Idol. Oh, ya piye? Mau bentuk duit rek. Tak ambil boleh ilang apa pertolongan digel payo. Kenapa dene urupane ngono? Wah iya wujude anak-anak iki. Ya aja didol carane. Ya pano wong ini kalau ditamar-tamar ning desa-desa bungamen kok. Amen. Ya, ini kok apa dua kita ini ya. Iki dene lanjutne aja. Jangan sembarang kecek. Iya. Lho, aku ora karo kuwi. Ketawan lho. Yuk awake dhewe mbali mal. Iya. Marni? Ndi? Lah iya, masa kate sorong tuku harus lesu. Urung. Makane wong aku ya urung. Lesu aku. Pas aku wis dinikahne kok. Yo tinggal sa. Enteni karo enteni. Mbak nek menawa ngirim ora arane iki. Ora nih. Iya, sowan. Ora balik kowe. Ora aku balik lah mesu. Arane. Masak keteso wong desa sing paling ayu yo iki. Jogo tenan. Aja nganti ono paling demek karo Jogo iku rumasane yo. Opo Jogo iku sing desa awake dhewe. Wah, apa diridu karo kancamu kok wong brangor. Cuwuk. Angkat. Nono to. Mas ndase. Ini tuh apa yang kalau rokok aku? Aku ini nyawa gue, suatu ambil kirim mas, yang penting gue ambil aku nyaret tunggu. Ini kan masak sejo, gue jajan kok ini. Ke pasar bis. Ke pasar kenal. Iya, pasar ini apa? Oh, cuma aku memang gabung ini kira sedemek doang. Apaan sih ya bedanya? Belum mana? Belum ada lo suka lagi tak boleh ini mau. Boleh untuk apa ini kok? Ini lama iya. Kalau duit mau kena tahun dia. Iya, es mana? Bene. Makan gedang kok masih seratan barang. Lah, golek gedang niki aku seneng. Tapi nek kelainan aku gak seneng. Kok seneng? Aku nek barang kelainan terus kelainan aku. Kelainan akan arak. Maksudnya kelainan kurang itu iso. Lah iya, kelainan lanang kok. Sampai kelainan juga. Enggak apa-apa no, tak ngerti. Joko mercu aku. Sampai itu apa-apa. Joko mercu nanti. Loh. Kan ora ono, Bro. Ora liya.
Kudes. Kowe kok lali aku le weteng keluwe ya le. Aku ning alas iki le. Ning alas Purwo iki le. Le. Weteng keluwe ning kene le. Kene aku ora bokul nang anakku kulit dhewe ya le.